Yo papan kene wongkonku sapa sing liwat bakal setor bondo ning aku. Kurang ajar. Yen ngono kowe salah sawijine begal. Yo. Isra wong ki aku Panji Sumirat sapa kowe? Gagak wulung. Gagak wulung. Lamun to bondo donya ora tak wulungke arep apa? Tak pateni kowe. Oh, kurang ajar. Isih pengen urip. Ora bakal tak pateni nanging ana syarate. Apa syarate? Syarate kowe kudu gelem ngrebut anane Jondang Temanten. Mergo jolok maneh ana arek-arek Jondang Temanten jenggolo tumuju ana ing Kediri. Aja kuwatir, tak rebute Jondang Temanten. Ger. Gagak ulung. Sopo kowe? Wis rawungke aku Panji Kartolo putra saka Jenis. Apa darunane nganti kowe mambeng lekas kepengin tumuju ning Kediri. Mergo papan kene wewengkonku. Sok sapa wae sing arep lewat setor bondone aku. Yen bondo donya mengko bakal tak wenehi. Nanging aku njaluk tulung keselamatane para prajurit-prajurit jenggolo iki apa kowe bisa nanggung? Aku ora njaluk bondo donya nanging aku njaluk Jondang Temanten. Yen kowe njaluk Jondang Temanten padha wae bakal murungake dedhaupane kadangku Inu Kertopati lawan putri saka kraton. Ora idup. Yen pancen adreng kekarepanmu njaluk anake Jondang Temanten bakal singkir ke sekolah. Lamun to kowe njaluk patiku bakal tak pasrahke kelawan iki. Tenane. Aku ono sing ngongkon ora karepku dhewe. Iki ora karepku dhewe. Ya. Apa sekiranya aku bisa tinemu kelawan pangarsamu? Bisa. Coba dicedhakke kelawan aku. Ki ngono gaweanmu wis rampung ana kena bali. Ayo. Panji Kartolo. Tepung kelawan aku. Kene ora. Sak tenane sapa? Aku Panji Sumirat. Apa sedolan karepku nganti pengen jarah raya anane Jondang Temanten. Mergo aku melek utawa kepengin ketemu kelawan temantene kakung ya Panji Asmara Bangun. Lamun to mengko aku bisa nemokke kowe kelawan kadangku Inu Kertopati. Apa kabeh keselamatane kadangku wani tanggung jawab. Sak wutuhe aku bakal tanggung jawab. Tak ugemi kabeh ucap. Enten ana sawetara. Pangandikane Kang Mas Panji Kartolo lamun ana perangane Kraman ing ujug mung kepengin ketemu kelawan aku. Pancen ora kleru Panji Asmara Bangun. Israwungke aku kang aran Panji Sumirat. Panji Sumirat Yo, sing dadi tuwa tanggane para Kraman ana ing alas kene. pancen ora kleru. Saiki kowe wis ketemu kelawan aku. Banjur ana perkara apa? Aku kepengin banget dadi mitra Panji Asmara Bangun. Kepengin dadi mitra. Yo, Nanging ana syaraté. apa kuwi? Lamun to Jondang Temanten kok balikke ana ing tangan. Aku saged pinangka dadi mitramu. Jondang Temanten kena kok gowo nang janji. Jeneng pamitra ning di ana Panji Asmara Bangun ning saya ana Panji Sumirat. Yen kaya ngono bakal tak wujuti. Ayo bebarengan kelawan aku tumuju ana ing Kediri. Ayo Panji Asmara Bangun.
Lestari Widodo nggonmu mangun bebrayan nganti temeka belahan. Nuwun pangestu lan pengkuang. Iya, pamujine wong tuwa, muga-muga nggonmu mangun bebrayan iso adoh rumput pindho mimilan ami. Moga-moga kula jaraken lenggah Kang. Iya, iya. Kang Mas Prabu, Yayi Prabu Lembu Merjan. saderengipun kula nyuwun ageng pangsami mbok menawi wonten kirang anggenipun paring pasugatan sarta palenggahan kunjuk dumateng sedaya pangombyong saking praja Jepang. Babar pisan ora ana kekurangan kapara turah-turah. Matur nuwun menawi kados. Ayo mung wae jroning pawiwahan iki pun Kakang uga bakal sabiyantu ngenani pasunggatan. Pasugatan arupi menapa menika? Kengawujud tontonan kengaran Dalang Gambuh Asmarantaka. Dalang Gambuh Asmarantaka. Ae pinokot dalang. Menika dalangipun. Dalang Gambuh Asmarantaka. Biasane yen dalang ngono kuwi kowe gawe cerita apa? Katon nek kangen sami. Hmm? Saged nyaosaken cerita kisah nyata. Ya. Karangan saged, humor saged lho. Oh. Yen kaya ngono mergo engko bengi lakone jalukane wis humor, saiki aku butuh kisah nyata. Ngaten nggih. Dalang Gambuh Asmarantaka badhe kawiwitan wayah laku dhewe-dhewe. Halo semuanya penonton, selamat sore. Perkenalkan nama saya Ketumbar. Lebih mana? Sinten mau? Isabella. Sorry, Isabella. Saya berperan sebagai tokoh yang baik. Terima kasih. Halo penonton, perkenalkan nama saya Elizabeth. Saya berperan sebagai tokoh yang jahat. Bye-bye. Ya, Nganti ra roh aku arep kebablasan. Perkenalkan, nama saya jenengku sapa men? Surono. ya Surono. Nama saya Surono. Saya mempunyai istri yang sangat cantik sekali dan mempunyai anak dua, Isabella, Elizabeth. Selamat menyaksikan, semoga terhibur.
tunggale. tunggale ning rada miring. Oh, ada. Nggih. Pantes. Iki mau tunggale. Nggih. Tunggale Pak ya. Tunggale Jurang. Hoi! Betul! Hoi! Hoi, betul! Wayang. Teko nggo trimos. Kula dadi LC kali ombo. Ayo domino. Ya ya iki mike digowo. Si arepane kaya aku wae. Ayo tapi. Lah kuwi lambine sapa gitu? Dalam Lambine sapa kok nggo? parmi ngoten memang. Niki lambi penyanyi kula niki wau mungkin nek badhe niki langsung ngerum. Langsung ngerum. Rum apa? Ngerum niku sing dekem niku lho. Oh, angrem. Angrem niku jenenge. Jerum. Ngerum jerum. Pun pentangaken kenalaken tepangaken kula niki sinten? Apa? Kula sendar. Oh, kae aku dadi wedok ya, aku dadi wedok. Kula pun Sarmila. Sarmila. Rakem ora gatle ra iku. Kula ibuke bocah loro niku mau. Wis gak iso berkata-kata.
Kok nakal napa? Iku lho bonekane ki, Bu. Ini ya. Pinjem. Lah kok jantuk? Elek, elek. Iki rupane kaya ana jenengane, Bu. Waduh. Elek gak mau. Bocah edan nek mlebu neh ning ngene. Bocah kosong. Kowe gak disili. Pinjem gak boleh. Hibur. Apa sendok? Kayak kalau. Aku mau ya. Kan kowe wong alus kok. Iya. Gerga iso meneng tak lobokno ning weteng tenan. Hei. Kowe iso meteng ta ora? Iso meneng ora? Gitu, ya. Silai ya, Dok. Silai. Bocah iki kurang trenelan kok gak alus ora iso belas. Ora iso alus belas. Ora pantes. Kowe, ya kowe sing alus, Lun. Iki lho anak sejati. Lho iki kok belajar salus. Kleteng ijo. Iki lakone apa? Dia kedalange kapok kowe. Anakku ya nuwun sewu Bu niki laire bareng sing sitok metu kok ngguri sitok metu kok marah. Ibu nek kongguri lewat ndi, Bu? Liwat kantor polisi ngene. Silai yo, Dok. Kulo iso liker-likeran. Ente ta ora? Pelit iki pelit. Pelit. Silai. Wah, aduh. Stres aku jalan loro. Ayo! Iki lho anakmu do tukaran. Sapa sing tukaran? Kok sapa? Sapa ya tukarane karo Edit karo Jarwo. Isabella karo Silabet Tukaran perkara apa? perkara boneka. Perkara boneka kok Iya, tukaran. Mbak Ibu. Kok Ibu? Ayah. Ayo kan disilai gak oleh silahno, Ayah. Ngono. Iya, Sir. Nah, supaya pendek wae ya, Nak. Celokno, ketok kelan Ora gelem, Bu. rayunen. Terus. Anak iki gatelen terakhir. Terus piye? Yo diamuk. Kowe tak amuk. Lu aja omong ngakak. Lu ngamuk muring-muring. Mbok silai ora? Aku muring-muring. Mbok silai ora? Nek ora mbok silai idoni raiku ngono. Lak klomo kabeh aku. Ketok kelan selanjut kayune jeluk. Iki donga saka Mbah Tarik. Nek aku kowe wis muni lur jedut. Kowe muring-muring. Ngono. Yo, Baleni. Lur silai, Nduk. ketok kelor selonjor kayune jeruk. Lur. Silai ora. Tidak boleh. Ayah, Apa? nenek nggubet mengguri. Ayah, ojo aku ayah. Silai ora. Langsung ngamuk. Kowe nek ra gelem silai tak ketok ra boten. Nyemu lelakone Kediri sapa tenane kowe? Peluk. Yo! Jadi Prabu Pergat, Mas Prabu kados kuwi. banjur temanten wadon ki mau sapa, Pakuti dalem menika anak kula Galuh Ajeng. Sedaya awit reka dayanipun padu kaliku bojoku. Saka pakardine garwamu Padukali. Makatri.
luput mungguing pranatan negara. Bab pidana mungsuh bedua sing wigati. Galuh Candra Kirana kaboyong ing Jenggala. Menengkaken kersanipun kula namung sumangga nderekaken. Kowe mlebet Pati. Garwamu boyong ing Jenggala. Ngaten iki. Pamit. Ya, silakan. Sebar payung utusan prajurit Kediri yen kecekel padu kali kupidana ngiras pantes ayu kembul bojana wiwaha. Bayatan, Pak.